nih. Oh, oke. Kan negah mriki. Oke, oke. Asik. Beksa mawon, Pak. Spesial Mas Arjuna, Pak Dewarno. Adik. Monggo jumeneng monggo. Ayo. Ayo goyang bareng yuk. Pengajengan, Pak. Monggo Pak Dewarno. Iya, iya. Asik. Mau kali Pak Mul. Esok awan. Esok awan ning omah Ayo, wis Mas Manto. ora krasa. Keluyuran. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng. Sari maju. Ngider anggonku kalih Ora krasa. ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman-eman. Iman-iman yen ngati liya kang nyawang. Kleyang-kleyang tak sawang cok ning abang. Kegancangan tak rindik saka kadewan. Sarwi ngoceh dheweke ngale pecokan. Monggo Pak. Tak suwun mbok ngecek padang kuning taman kota pikirku komik seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyanding slirene matur nuwun harap atiku kediwang liyan yen si kodang andudut ati kabranan haramanda hatiku san saya tetra tak seranani sun pikapulu ping gendong. Soraya Tirtamaya Jatisrana Slogo Imo. Awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miterakonku goleki ora krasa esuk awan nganti
ya ampun aku lagi perdana iki lho Mbak. Pak, kalih niki nggih Pak, kula reret riyen nggih Pak. Monggo. Ya Monggo Mas nyanyi. Masih monggo angkatan. Monggo. Yen lintangi monggo. Panjerino joget, mboten. Kamu wong ayu bedodok ngerakit asmara nadyan merahino ning ing rasa mung sadelo Arjuna niki senembang kula mboten niki senembang kula Pak niki setengahe niki lho Pak Arjuna lho nggih, senembang kula Pak Arjuna.
Gur setengah Rek. Rapop rujak ya enak. MC Gurmungan mangan ae ning kene iki. Ya. Yen lintane Jos. panjenengan melu setya. Jos. Tak gendong kemana-mana. Sempur sejawut katon toko. Esemu nambahi hati. Sembah nuwun. Sembah nuwun Mas. Goblok nek kemake. Saya mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ada yang putih dan ada yang coklat. Setiap hari ku siram semua. Mawar melati semuanya indah. Lagune gelok-gelok tari-tari gelok-gelok gamane melu kabeh yo gelok. Asik bersama dengan Mbak Tiar Bogelwati. Mas Tito. Yen pancene ora resep mbok yo kondo sing prasaja Dek Tiar. Aja gawe Tiar, nek ten kampus nggih sok gladen kali rencang-rencang yoga to? Nggih. Kok iki kaya orang tahu gandeng karo yoga ya? Iki asli lho iki. Tak cedak iki minggir ana. Jese golek nggon iki. Jenengan tenang mawon, kula niku MC yang udah dilisensi dari Merauke. Wedi meneh karo aku ini seneng kowe apa piye? Aku seneng iki wedan apa piye? Ya mending saya ngene badan-badan iki. Monggo Dek, masukin Dek, apa nalon? Kaya ngene lelakonku biyen
Purwantara. Bersama dengan Swara Loyo Campur Sari. Sinden tenanan iki, suarane asli ning bes. Bes Adro. Ah, Campur Sari kok. Beter Cakrawitan bes kaya aku. Ya toh? Masukin Dek alon-alon soalnya iki lagi semester 3 beda karo sing wis ngene-ngene iki. Biayaan alon-alon ya, Dek. Nano. Ya, kadang siap. Kaya ngene Swara Loyo Campur Sari. Mas Parno ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran padwadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan cukup bentuk kowe aja malungkung perang iki kanggo durung rampung bela pati
manuta sun pundhut garwa. Iya bandung aku duwe tekono ana sewu sewengi kudu dadi Iya jonggrang panyuwun saka matur sembah nuwun Mas Arjuna. Dikocok-kocok Roro jonggrang koe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadano prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. perang iki kanggo durung rampung tilut mati Kang Mas Prabu kumala kang waseda lapung ewono segara Tobat-tobat kowe wanita keparan. Ora ngerti yen Bandung lananging jagat. Putra ratu Bangging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bongnawasa. Roro jonggrang manuta sun pundhut garwa. Iya bandung aku duwe tepono Apa bebanmu wong ayu? sewu sewengi kudu dadi Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. matur sembah nuwun Mas Arjuna. Sampun apa sekali lagi? Yori kamu sesek ya?
nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggalku Bapak sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa penak yo Dik suwun rino lan wengi diajeng tiar lega ana batanipun ingsun wong ayu Sokapan anggonmu bali bisa kumpul kaya dueng muni Kahunana windanana tak anteni ning pucuking tresna balung nangka bebasane mong katon katon sliramu wae Ojo lali pawelingku Bagaimana kang mas janji-janjimu Aku kang satya satuku Tak anteni nganti saelingmu diajeng tiar Nggih. megan ana batanipun ingsun ya wong ayu ingsun kuwi duwe bondo duwe bandu sliramu ngersake apa waton ratu motoring lintang lawan rembulan bakal tak pinangkani ya wong ayu diajeng tiar ayu tenan kowe wong ayu alismu nanggal sepisan rikmamu cemeng ladung wilis wong ayu mripatmu blarak sempal wong ayu nangis Sakjroning atiku nalika ana wong ayu windono saenteni ing pucuking tresna wong ayu balung nangka bebasane
Monggo Pak. Menika. Mana kiri. Mas Wahyu. Asik Mbak Yanti. Jati Srono bergoyang. Akeyal tak kendil. Apa nih? Sekop. Ih sekop. Mbok sekap. Mbok Sekop. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan tondo tresno tondo kasih sayang Pak Mulyadi di mana-mana. nanging gubuk asmara yen kae tak ku andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot-abote ke taman asmara gubuk kae nyimpan wati wiwit biyen tumuk saiki gubuk kae kebak crita wayah bengi nganti jagat rina Mas Mantap. sabar Mbak ini belum ya malam dia. Mangga. catetan sajroning ati tanpa luntur saya marati aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara kae nyimpan wati Joget riyen Mas Mantap. Swara layaya. Ayaya. Sekop. Ih sekop. Mangga. yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo leren ning cagak kebak tulisan tondo tresno tondo kasih sayang Gendong kemana-mana. jenenge gubuk asmara biyen kae tak ku andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot-abote ke taman asmara gubuk kae nyimpan wati wiwit biyen tukone saiki gubuk kae kebak crita wayah bengi nganti jagat rina Mas Mantap. Langgih niki sing kula tenggo. Matur sembah nuwun. nggih Mbak niki Bar pun niki- kesel niki sampun Nggih, bar niki tanduk men napa boten? mboten Mbak niki Oh, pun sampun. kesel nggih ngoten mawon Pun kesel Mas. Aku ke nyanyi seliring Nggih, nggih. ayo ket mang ngapunten nggih Pak Dene. Oh, nggih, nggih. Monggo. Matur nuwun Pak MC monggo niki Dilajengaken. Niki teh saya sebait meleh. oh
catetan sajroning ati tanpa luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga leren neng gubuk asmara matur nuwun Pak Simul.